meneh aku Bratasena. Hei, bos. Suratri Mantra modar. Cemplung ke semua siapa? Cemplung ke. Yo. Kilura Semar Badranaya ningali lamun ta Suratri Mantra dan cemplungaken sumur semangka ing Sitaya saged maluya temah jati katemahan mulya. Daya-daya matur dhateng Raden Permadi banyu sumur semangka kadawan supados nglepasi jemparing satemah aber ilang dayane. Aja nglupa lawan Solo ini sedari Werkudara Bratasena oh hey cemplung ke sumur semangka yo kaya ngapa kageting penggalih Prabu Kangsadewa ya Raden Jaka Maruta ingkang paman Dedya Suratri Mantra den cemplungaken banyu sumur semangka nanging sampun dipun trajang jemparing satemah ilang dayane den lebetaken banyu sumur semangka ora gumregah ora maluya ning malah saya dangu saya umep mbludak mumbul minggah wonten daratan kaget kang satunggal Surabaya rupa mati oh aduh paman Suratri Mantra jagoku kalah paman Suratri Mantra panjenengan titik beling dicemplungke banyu sumur semangka jarene urip ning pungkasane kok ora urip ning malah gugur ana ing palagan
sing nonton wong pirang-pirang. Ketipang-ketipang saka kadan ora pangkling ana bocah nom-noman kulite putih kaya kebubule sing siji ireng kaya pitik cemani. Kae mungsuhku, kae glilipku. Yo, ayo maju nonton. Maju ngangsek. Duh Kakang Kakrasana lan Kakang Narayana aku kok ora weruh. Kok ora ketok jarene ana adu jago sing diduduke maning sing didu menungso. Aku kok ora weruh. Kang Mas dos pundi menika Yai Bratajaya mboten sumerep. Ora apa-apa. Salahe kok melu-melu bocah wadon mongko cebol. Hayo mesti ora weruh ora ketok. Mangkono kocapa nggenipun sami ngudar gagasan. Raden Kakrasana lan Raden Narayana tanggap ing sasmita. Prabu Kangsadewa ya Raden Jaka Maruta. Miling-miling hangulati kaya kinjeng datan Pasaca. Ingkang den upati ingkang den gayuh pejahipun Kakrasana lan Narayana kekalihipun kacandak den beta lumajar gendreng. Lah iki kok Kakang Sangdak kowe. Kepikon kowe. Ayo. Aduh, Kangsadewa aku culna. Aku njaluk urip. Duh Kangsadewa culna. Aku njaluk urip. Aku njaluk urip Kangsadewa. Ya ora tak uripi ning malah arep tak pateni. Kowe klilipku. Mula-mula Kakrasana lan kowe Narayana. Yen kowe isih urip ora kelakon Kangsadewa dadi ratu ning Mandura. Mula kowe tak anggap klilipku mungsuhe Kangsadewa kudu mati kowe. Aduh Kang Mas kula mboten saged tebah. Aduh Yai aku ya ora iso polah. Aku ora iso polah. Kula nyuwun tulung Kang Mas, kula nyuwun tulung. Tandha teka to mangkono. Pengamuking Prabu Kangsadewa kekalihipun dipun bidet, dipun idak dadanipun satemah makep-makep mboten saged napas. Uninga saking katebian Raden Permadi nyandak jemparing nempuh mring dadanipun Prabu Kangsadewa satemah saya dangu saya kendho nggenipun bidet nyarengi lampan menika. Pusaka nenggala mijil saking epek-epekira nempuh dadanipun Kangsadewa. Senjata cakra mijil saking astanipun Raden Narayana nempuh jangganipun Kangsadewa pecah sanalika sirna Margalayu. Aduh Kang Mas, kula nyuwun tulung. Aduh Yai ora iso bak. Nyuwun tulung kula.
pusakanipun Kakang Nenggala sing disiki. Nanging pusaka kula sing Jata Cakra ginempa jangganipun ngantos gumledhak jangganipun tugel. Sing mati dhisik pun Kakang. Nadyan kula kantun ning kula ditumut cawe-cawe. Sapa iki? Sing mateni anakku Kangsa sapa iki? Oh. Mak bathok mripat ora ndelok. Lah kok wani-wanine kowe mateni anakku Kangsa Dewa. Sapa iki? Duh Kang Mas, kados pundi Kang Mas? Mula-mula kowe ingkang mejaru menika ora Kang Mas, ning ora ya melu. Nadyan pusakaku dhisik sing nempo dadane ning pusakamu nusul. Mergi kula niat yen wis rasah diwangsuli. Sing mateni anakku Kangsa Dewa sapa? Ora ana sing mangsulan, ora apa-apa. Yen ora ana sing mangsulan, tak kandhani. Sing iso mateni anakku Kangsa bakal tak weni bebungah. Kula. Ingkang saged mejahi menika kula, ingkang saged mejahi kula. Kowe kuwatir kowe sama arep tak patrapi pidana ora gelem ngaku. Bareng kowe tak ampus arep tak weni bebungah, kowe ngaku sing mateni aku. Sapa iki? Nyuwun pangapunten Dusi nuwun. Kula laris saking Widara Kandhang nami kula pun Narayana. Kula saking Widara Kandhang sinuwun. Nami kula pun Kakrasana. Nami kula pun Bratajaya sinuwun. Kowe bocah saka ngendi? Kula saking Widara Kandhang. Kula saking Widara Kandhang. Kula ki saking Widara Kandhang sinuwun. Aduh, lek ngono ka anakku kabeh, Ger, iku anakku. Oh, Iwang Agung. Kula ngaturaken buming panuwun tanpa upami. Jagat negari Mandura ingkang peteng kabirat babar pepadang awit. Pambudidayanipun yoga kula Kakrasana Narayana Bratajaya kene ngger tak kanthi ngumpul ning kraton Mandura kowe ngger. Anakku kabeh Kakrasana Narayana Bratajaya sumurupa sak temene kowe dudu yogane Demang Sagopa ning kowe anakku kowe wijiku kanthi dalan ngene kowe tak slametke tak titipke ana Widara Kandhang titipke Demang Sagopa pamriye supaya aja nganti konangan dening Kangsa Dewa rene kowe wis ngancikake ring dewasa pamawasku sapa meneh sing bakal ngenteni keprabaning pun bapa tak toleh nyiwonengen ora ana liya anakku mbarep Kakrasana sesuk ganti wektu taun ngarep kowe tata-tata pun bapa oleh keprabon kowe dadi ratu ngger Kakrasana. Yayarya Prabu kula wonten dawuh Kaka Prabu muji syukur marang panguwasaning Hyang Widiwasa. Negara Mandura babar pepadang tata titi lan tentrem hayu-hayu rahayune skala. Sirnaning watak murka Budi Candala
sirna dening pakartining hambek utama ya watak satriya ya kuwi anakku kabeh sing bisa gawe pepadang. Kula nderek memuji lan nderek nekseni Koko Prabu purnaning lakon muga dadi saron tentreming nusa bangsa lan negara. Mangga hayu-hayu rahayune skala.